kalau nanti debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohna ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama dadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya terus macam-macam, pailit macam-macam. Nah, sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahaddus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bek. Tadi kan 100 juta. Kalau riba tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bek secara halan tanggo kudus misalnya wedus poel itu tanggo kulak 2 juta. Tak dol 200 2 juta setengah atau wis 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan. Kalau transaksinya itu halan cash tiap pasar hewan sanggep wae badi pinten 20 juta. Sebayangno kebodohan macam-macam 50% niku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta kan. Iyo barokah bek wa halallahu bi'a wa harma riba toh kita nduwe dhuwit 100 juta nang nganggo bek halan iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodohan kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang wis ana kebodohane sithik-sithik mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodohan macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora ora nganti selingkuh bayangno kebodohan tok wae wis ora usah munafik biasa wae iku kenae jek 40 kebodohan buat 50% wae lah jek 20 juta. Pak bulan pertama kedua jek goblok kebodohan. Mosok bulan kelima jek kebodohan meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Wis tak bayangno rugi 50% wae. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Medina. Iku nak ndekne nggo kafilah keng Cina, iku Medina iku guncang saking aki ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne ku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mok badhe cara duwe Indonesia mok 50.000, padahal unta nilaine 30 juta badhe mok 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lah jenengan tetep sugih?" Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoke sing penting cash dekne mau resiko dhuwit digo wong. Biasane tak kobal wa minamiko. Dadi kowe kudu ro. Lah ulama mikir mulane apa wani nantang wa halallahu bi'a wa harma riba. Aku panjang ngaramno riba tapi aku tanggung jawab cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba tapi aku tanggung jawab. Artinya baik itu lebih prospek dibanding riba. Lagi-lagi saya mikir ini ya ulama Mustafa atau mikir pokoknya terus barani wah saya makan riba aku ngerokok saya makan, saya nulis, saya nyadat terus ngonotok, ngomong-ngonong ngalor ngidul cara pakar ekonomi kan gak solusi lain yang sebuah ngerokok itu ekonomi macet saya tanggung jawab sopo. Wong sing pelaku ekonomi yang sebuah ngerokok aku disobok teno nak baik itu lebih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bek iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sik lho maksudku. Jaman ngancam ae kok riba dosa gedhe. Iya pancen dosa gedhe, tapi goblok ya dosa gedhe. Cekok ning kitab An-Nasoe Ahdiniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoknya nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Buka
Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takok ora iso. Riba kok mbok haramno piye? Bener wong kafir innamal bai'u misl riba. Wong bek iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Mulane wong kafir jek ngenyek innamal bai'u muslim. Bedane opo bek mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku mbok omong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mare Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok kagak kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus ya angel kefoto ngamenku. Gua maksiat ta iki. Paham sih kalau maksud. Ya riba ya dosa gede, tapi gede-gede ini dosa. Elek-elek maksiat niku goblok. Tapi sampean aja nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngerasa pinter, piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngerasa pinter wae. Ya ora nak sego kowe enak duit penting ya wis pinter, ngono iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter, wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misalnya ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lah iki sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngene iku. Nanti ngerti hikmahnya nak baik itu luweh prospek tinimbang misalnya ke bantah kulo tapi Gus dagang sering dibodoni lo nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena wis utangi riba wongnya Melayu wis 1 juta mbok utang no janji 3 ibu gak jebule wongnya lana soal potensi dibodoni bodoni riba ya potensi ning baik ya mulanya jari Abdurrahman bin Auf pokoknya dagang paling barokah sing halan sing kenapa? Gas bisa bebayang no mau misalnya kemungkinan cash kebodohan sih ya misalnya mau ya rong juta wedus powel tiap wedus gue mek badi rong atus itu kan mudah sekali sing mari rapayu-payu kan ambisi badi 1 juta pengkulaan rong juta kok ditawak no tolong juta ya mesti aja suwi payune tau gue tapi nak rong juta didol rong juta rong atus kan cepet lah tapi nak tiap rong juta badi rong atus saya peng modal 100 juta berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10 berarti 2 juta kali 10 ya pinten 2 juta kali pinten tiap 2 juta kan berarti 200 nah 100 berarti 50 kan nah, berarti kan 50 2 juta kan berarti pinten 2 kali 50 ya 100 juta ya ya apa ya wow kakean deh kang hitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000 berarti kan rong juta rong atau sewu kali 50 itu berapa mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta pasaran kewan temen ini per piro? Per 5 hari ya? 5 hari sekali berarti sakulan itu ping 6 berarti 10 juta ping 6 suwida wes kebodohan 50% wes apa ya? Kebodohan macam-macam wes kebodohan kegendam macam-macam lah wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakuane wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50% isih pinten? Jek 30. Ora sumelang barang ning gone wong-wong halan. Lho kan ra sumelang barang digowo wong bayar wong semua transaksi. Tes. Oh gagah kan mulai ra ngarah diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12. Perlu ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro iku? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik niku. Bayangno nak diribakno mok badi pinten kok? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 suwita kok banding. Kue jadi ulama nganti faham nguniku. Jadi Allah ngaram no riba, tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saya ini uang orang ngonos, ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir ada riba, serusak, kiamat lah wes. Piye kok malah sing ngaram no riba be mati? Tak mau ngibalan aja dengan foto sasa juk mati, sing urip sing ala lo riba to. Jangan sing ngaram no kudu urip benar sing lawan. Kok malah jenengan ape mati pisan?
Paham ya, jadi barang haram itu bisa dilawan mbek barang halal. Ngerja al-haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nek bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al-haqqu mesti wa zahaqal batil. Mane ulama iku kudu mikir. Ojo men mbok sowani, mari reso mikir. Ruwet mah. Nang kulo rapati seneng tamu, tapi yo hormat kok mbek tamu. Tapi tamune aja suwe-suwe. Mulane Kanjeng Nabi nak ditamoni suwe-suwe iku mung mlokah mlaku. Mergo dawuhe Al-Qur'an wala musta'nisina li hadis. Yen nak sowan Nabi aja suwe-suwe lem jagungan inna dzalikum kana yu'tin nabiyya fa yastahyi minkum. Nabi mbok jagungan suwe-suwe iku yo lara atine, tapi ape ngomong isin. Lah aku kan gak nabi, ngomong terserang ae. Ora repot. Artinya nabi sopan kan cuma jan nabi. Wajib sopan, wajib bener. Kulo kan gak wajib bener. Kita omongno ae. Ke ulama ini warasatul anbiya. Lane dewe Imam Sa'roni, aku nanti tamu loro iku bingung. Nak wong soleh mertamu ning aku takjak jagungan asik, kuatir ganggu dekne ning pangeran. Nak sing tamuku ora soleh, aku krungu hadayani, hadayan omongan ngalor ngidul sing aku dhewe ora paham maksude piye. Ya misalnya kados kula ulama latihan dua pangkat dua dunya, disowani tiyang kepen dadi bupati, wong aku dhewe ngekang nafsu kepen dadi bupati kok disowani wong njaluk dadi napa? Ono wong di pom loro, pangestune Gus kersane pom kula dadi papat, aku sitok ora duwe kok malah kok kepengin mati. Ngene kuwi hadayan, mungkin nek dhewe bingung ngadepi urip kok malah di menek takoki. Kulo niku utang kulo Gus 100 juta kepen saged nyaur dongan. Lho ngaku diutang 2 juta iso nyaur mbok ora kok malah. Ya iku udah diutang 2 juta wis ora iso nyaur kok dilapuri wong diutang 100 juta. Malah bayar ora iso nyaur. Awalane nek ana wong sowan nabi kok ngomong ngalur ngidul inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahyi minkum. Lah nek sowan nabi sak kadare yo nek sebar yo fa idza ta'imtum fantasiru wala musta'nisina bi hadin. Mergo nabi ku mikir. Lah saiki ana nabi ku ulama-ulama ku mikir. Kulo nganti nangis lho Kang. Yakin. Saya tuh beli buku ekonomi Islam tuh enggak ketung jumlahnya, yang mulai tek Arab sampai tek Indonesia. Paling banyak tek Arab. Hanya untuk mencari bukti bahwa bek itu lebih prospek secara ekonomi ketimbang riba. Terakhir saya dapat jawaban itu tidak di kitab ekonomi tapi di kitab Khilyatul Awliya teng Fadhaili Abdurrahman bin Auf. Ternyata di antara fadilah beliau jadi orang kaya raya mergo tiap bek ini napa cash. Nangis kalau sujud syukur, sopo nang kelopok. Akhirnya kalau ngaji tak terang, wong kayak lagi sadar. Lho kok dia modal 100 juta cash menangan nak dagangan cash lho sing mari wong kebodhon iku barang digawe wong. Semelang kan? Apa meneh wong era ini ketok mesum dada yakin ya. Apa meneh multi level walah malah. Ana kanan kiri woin macam-macam serbet era karuan. Serbet era karuan. Aku ana pengalaman Kang, kula peneliti roh kabeh. Wong kula wis kiai dirayu ngotone bolak-balik ono Gus. Waduh kadang piye. Kulo paling jawaban, nah, jadi harus ngerti prospek kok ngajak kulo lakoni piyambak mawon. Kulo nu. Mohon sampean saiki yakin nah bener e pangeran wa halallahu bi'a. Lho umpama wong do dagang kabeh terus buktekno nak dagang luweh prospek tinimbang riba. Tutup riba mergo dianggap bisnis paling tidak prospek. Lah saiki wong Islam males bek senengane riba. Akhire riba luweh unggul timbang akhirnya riba diharam nodo keberatan gara-gara secara lahir luweh nopo prospek iki innalillahi wa inna ilaihi nopo rajiun. Tapi ngomong Islam do gelem mikir kados ngeten iki terus jadi gerakan bekes ana kese ana tambahan bekes wo menang wis pokoke kese wo menang paham ya dilatih nggih dilatih wis kok sithik paling gak kita ngerti kul falillahil hujjatul bali. Allah itu punya argumentasi yang enggak terbantahkan baik dalam bab tauhid maupun dalam bab ekonomi.